Lah iya todok cek. Karo kuwi lho. Todok cek iki keprakmu lho. Nah. Angel lap. Wis. Nah. Gatut Kaca. Prawa Sekti Mandraguna tandhingan Antareja. Ayo, Gatut Kaca. Apa kowe ora ngerti sing ngarepku Antareja, Gatut Kaca? As. As. Oh, oh. Aduh, mati aku. Iya, aduh loh, oh iya. Oh, iki sing mbok jaluk mati kowe. Aduh, yo. Wah, iya mati kowe. Iki sing mbok jaluk lakon tugel gulumu. Aja meneh mung dapurmu. Ayo maju kene-kene. Ayo lakon mati tenan. Lah wong wayange meneng kok sampean matimu ta mati. Sampeyan iki jane dalang pemudin. Sik to. Yo didelok mriki lho, Bos. Hah? Didelok prange piye gelakane piye kok. Delok. Ngutang mati cak-cak. Ya sepurane to. Ya, Setelane mawrak kok omongi ngono e. Ngono iki sing saged. Ora terus apa iki? Hah? Enek. Ayo Gatut Kaca tandhingan Antareja bakal tak pendak sirah. Oh, oh. Ya. Ambles bumi. Ya ambles bumi, Pak. Antareja ambles bumi. Hah? Antareja ambles bumi. Enggak, aku ndelok. Loh, Antareja putune sapa, Pak? Aku ora ngerti men ndelok. Ayo, Gatut Kaca. Maju. Sik, Napa? sik. Kok nyebur, Pak? Loh, Antareja iki Antareja diupas kok. kowe upas. Wah iki putune Antaboga kok iso. Ayo, tandhingan Antareja. Gatut Kaca, aja mung kowe. Ambles bumi. Loh. Oh. Sewenge ambles pindho. Sik, dapukan sampean apa? Lah sik to, jenenge mau lho. Ayo, Gatut Kaca. Nyapa? Aku Antareja. Loh, lah kok kowe njaluk Antareja? Njaluk Antaraja. Antareja. Kene, kuwi badonge mburi kuwi. Badonge mburi lho, kok iso. Saderengipun kula gegojekan guyon ing Pratitis dalu menika gelar ringgit pacucal mujudaken syukur masyarakat Sidorejo, Mas. Nggih. Alhamdulillah barokah sedayanipun. Salam kula katur kagem masyarakat Sidorejo ing dalu menika anggenipun nderek-nderek tirakatan. Nggih. Alhamdulillah. Saya bingah nggih, Mas. Nggih. Saben-saben wonten pahargyan kula panjenengan mesti mboten kentun dipun kanthi kalian Mbah Lurah sedaya perangkatipun. Nggih. Daya-daya kula Nggih. nderek dalu niki kangen kula kalian piyayi-piyayi Sidorejo. Nggih. Insyaallah anggenipun ngentekke ragat golek nikmat. Nggih. Dipun paringi slamet donya akhirat gesang ingkang bermanfaat. Allahumma. Nggih. Insyaallah Mas Minto. Nggih. Awake dhewe ngeten iki Nggih. punya lidah yang basah. Nggih. Ayo sama-sama maos Al-Fatihah. Nggih. Sekali melangkah dari rumah, Nggih. insya Allah kita diketemukan dengan berkah Nggih. barokah. Allahumma. Nggih. Weh jan Mas Minto ki jan mambengi karo saiki beda kok Mas. Bedane Wau dalu katon sumunar sak menika katon sumlorot. Melorot Melorot kene wis crita kat sore aku kan enggak nggih Ya tok ampun. rampung. Masyarakat mriki nyenengaken kok Pak. Nggih. Saben wonten tontonan selalu menanamkan jiwa kerukunan dan kekompakan. Betul. Keguyup rukunan menika menjadi pondasi dalam menjalin hubungan silaturahmi, Mas. Nah, sing Weh. kula nggumuni siji anggere Nggih. kula panjenengan anggere kula mayang teng mriki kok dapuke karo sampeyan. Alhamdulillah niki Sing ngomong- berarti sik. nyapa? Sing ngomong sapa? Loh, Taun dengi ora. Lho, taun dingi pancen yo ngebel kene ra iso terus akhirnya ganti nggen ngono. nah ngono. Wong jenenge kaki danyang nai danyang kaki bumi nini bumi ingkang ngreksa wonten ing Sidorejo. Ki nek wis kadung tresna ora bakal kliya, Pak.
Wih, dirungokke Niki, kuwi. mula dalu niki maine teng balai desa. Son diunekno, panggung amba disewa, sik nglenggahke dalang Ki Minto Darsana, sik kedharekaken para wira pradangga, sik enek sing gendhingi ingkang dipun wastani Waranggana. Lho dagelane ya saka Jawa, nggih to? Iya. Terus sampean rene iki sangumu apa, mulihmu ninggali apa, kok kowe ora ndang ngomong sing mbok pikir apa? Sing tak pikir ki engko bayaran piro. Sik to. Kok ngrembug perkara bayaran. Boten. Panjenengan iki dadi dagelan Nggih, Pak. senior Guyon, sudah guyon. melanglang buana. Pak Minto, Pak Minto. Lek ngrembug perkara Pak bayaran Minto. iki kan tabu. Pak Minto. Wong jenenge seniman kuwi lek didol dilarang-larangi ya melangit, lek dijaluk ya Pak diwehke. Minto, kula iki mek ngetutne perlu kandine kritik niku lho Pak Minto. Nek kan ya kena ora nganggo perkara bayaran ki lak ya ora wani. Ngetutne perlu kandine. Uang dilinggo salin ukara Wong Pak aja Minto. kami duwiten didelok Nah, pasuryane sampean dagelan. Nah. Wis tekan dinti kok mung perkara bayaran. Guyon eh. Pak Minto. Nandura silaturahmi. Nah, Ben iso dadi sedulur mlebu ana ing sakjeroning ati. Kowe nek wirawiri kepiye-piye mesti nampa rejeki. Umpama kowe nek wis ditresnani Gusti, dhuwitmu barokah iso kanggo munggah kaji. Wih, dirungokke. Ngono lho. Ngerti Dadi ra? aja mikir ngono kuwi. Gua apa ngerti munggah kaji apa kepikiran ora ngerti. Jan, lah, ngene lah, iki kok aku sampean dhewe ora kepikiran lo ngelokne aku. Loh. Sampean Sampean lho. sampean wis daftar urung? Loh, empun. Wah, aku Sam. sing nyelengi yo. Mas, Aku lho nyelengi persiapan aku munggah haji. haji ki saiki nek daftar haji plus ki biasanya ya sekitar 100 munggah. Ya 78. Nek saiki 35. Kuwi Sing sing biasa. Ya nek daftare kaji Reguler. plus, ora ora. Sing 20.500 entuk sak porsi kuwi coba. Lek kowe saiki lagi daftar, apa ndak sok lek wis dipanggil wis mudar kowe. Gusti Allah napa 40 tahun. sik kok ngendikan sampeyan dipanggil. Heeh. Apa sing ngatur umurku jenengan? Ora. Ya nek didelok umure manungsa ki lek nurut Kanjeng Nabi kan lampung swidak. Swidak. Saiki umur pira? Sampeyan umur pira? 40. Kowe 40 kas. Kuat kowe umur 40? Loh, aja aku. Jenengane piro? Loh. Lah aku umur 58. Lah, kok tadi kurang 2 tahun. Aku wis dijatah karo Gusti Allah umurku ngantek tahun 94. Loh, ora apa-apa, ora masalah. Sampeyan piro? Umurku 94. Lho ngono kuwi. 94. Iya iya. 80 kuwi tenagane ra enek. Ra enek. Berarti 14 tahun kuwi tele-tele tok isine. Sapa? Sapa sing dele-dele? Tukang son, tukang Ah, son. iya. Amin. Piye to, Pak? Jenengan ki ora pirsa to, Ah. Pak Minto. Mas Pak Minto. kula niki pun gemi setiti. Pak Minto. Kula niku nuwun sewu. Wong nyatane semangate Mas kula tertitik Loh. para masyarakat nggih sami nyengkuyung. Kula niku nuwun sewu Pak Minto. Menawi kalih warga Mekat Padhareja, jane tanggale dadak to niki. Heeh. Kula ya Padhareja. Padhareja. Sidorejo. Sidorejo. Contongmu. Jane Wong wis kuping rene iki ora apa pisan hanger? pindho lho. Sidorejo kuping apa hanger? Hanger. Kowe iki mulane duwe kuping ki nggih ngrungokne to, Nah. Mas. Gunane kuping ki nggih ngrungokke. Sing ngomong sapa? Wajane duwe kuping nggo cekelan yo an. Lho, mergo kae beda iki lak ning nggon saranduning mustaka. Lah iya, sing ngomong sapa duwe kuping nggo ngurungokne. Pak Minto. Pak Minto. Ya. Sidorejo aja kleru. Sidorejo ki dapinjen dadak to? Kula ya dadak Pak Lah Minto. iya padha ta. Jane kula tanggal 13 niki, nuwun Iya, sewu. iya. Piye, Mas? Kula iki awe mancing jadi asik. Ha padha. Aku Padha. jane pengen prai. Iki jenenge Tapi ora- sarene tresno kula kalih warga Mekat Sidorejo. Alah telak. Kok terus nopo ya duit kuwi. Loh, lah iya tresno dhuwit ngono Pak Minto. Heeh. Akhirnya kula dugi ngriki. Ngono. Ternyata Pripun? setelah saya melihat nun sewu Pak Minto. Setahun kula mboten ngriki. Nggih. Perkembangannya pesat Pak Minto. Alhamdulillah. Pesat. Pesate pripun? Utamane. Sidorejo hebat. Hebatnya. Biasanya iki sing mirsani Sidorejo lho. Saiki mu sing wedok-wedok ketok ayu-ayu. Alhamdulillah. Sakniki Pak Minto. Sing wedok ketok putih-putih, Iya. tapi sing lanang pakai hireng Pak Minto. Niki Sampeyan ngerti apa sebabnya kok sing wedok ketok ayu-ayu sing lanang ketok
ireng, Lah nggih. awake saya susut. Lah nggih. Mergo napa Pak? Mergo ngeten Pak Minto, perjuangane wong lanang itu demi kecantikan seorang istri Pak Minto. Ora kuwi. Loh, Pak Minto. Ora kuwi. Lah napa? Wong lanang padha susah sing wedok lemu ketok ayu-ayu koben. Mergo wong lanang kuwi sering diseneni wong wedok, lek wong lanang sak kecap wong wedok 1000 Nggih kecap. niku sing kula omongne nggih niku. Mulane wong lanang ketok ireng-ireng nyambut gawe dienggo ngopeni wong wedok-wedok ngeten iki Pak Minto. Contone ngeten iki yo sakmene mbane. Aja meneh kok sakmene mbane. Rasa adoh-adoh. Jenengan yo ngono Pak Minto. Ayu Pak Minto. Terus. Sampeyan saya pucet. Lah yo mendino 1000 kecap kuwi. Mikir. Kowe ya aja kok terus semena-mena. Ora semena-mena, Bos. Wedok. Iki realita. Sidorejo iki perkembangan zaman ngene iki lho. Allah, Allah. Duluan, sing wedok kita ayu-ayu saikmu. Lho. Adi standar ini lho. Heeh. Saikmu sing lanang lho pakai hireng-hirengnya apa ya? Iki no sewu. Nyapa? Ini saya bisa menekankan bahwasanya wong lanang-lanang iki memperjuangkan pengorbanan beliau demi kecantikan seorang istri. Lah ya ora iso. Wong wedok ki dandan ayu ki mergo krana garwane ben seneng berias wajahnya secantik mungkin untuk suaminya. Sing ngomong sapa? Mergo dandan ayu ki nek tontonan ngene iki. Loh. Jajan kula ning omah nggih daster jebol-jebol. Loh iya, Bos. Wong wedok iki dandan ayu mergo nek tontonan. Nah. Jajan ning omah wis wedahan wis emoh. Terus Jilbaban wis bulan. Bener Mas, tak Kenapa, garis bawahi bener. Loh, Jenenge wong Milani. wedok. Tenan lho. oh iya lho, Pak. Wong wedok ki tak kandhani, sampean lumantar tembung qabil tu nikah wis ijab kabul dadi bojo. Nah. Dadi ayune wong wedok ki kudune kan semata-mata untuk Untuk seorang suami. suaminya, Pak. Ning do kuwalik. Dok walik. Lek ning omah ngangge daster daster. sing ora pati apik, Lek ora masane- tau gelem ngangge wawangen. Bawangen Ning lek arep ngeterne manten bayi nek Wah, dandan sak jam setengah. kowe aja mojokne wong wedok karo. Loh. Sampeyan karo Mas Minto aja mojokne wong wedok. ora mojokne. Uripe awake dhewe mbiyen sing ngukir ya wong wedok. lho. Lerane wong lanang kok dadi kowe. Loh. Kowe Sik, tau sik, tumon sik, wong piye, wedok piye, kawin piye? suntik. Piye? Sampeyan aja mojokke wong wedok. Ora ya. mojokne. Mas Minto wong lanang, sampean wong lanang, aku ya wong lanang. Iya. Ning atiku ki tetep ngugemi Piyayi Putri. Napa maksudmu? Wong wedok ki arep kepiye-kepiye sing lairni sampean Mas Minto ki sapa nek ra wong wedok? Tapi lerane wong lanang kok dadi kowe, Kok ngengkel kowe? Apa kowe wis wong lanang ngalor ngidul wong wedok ngepleh-ngepleh dadi? Sik. Wong lanang Iya, Pak kan mek gawe sedhela. Nah. Ning tanggung jawabe wong wedok lek mbobot ngantek 8-9 sasi ke ora rekoso wong wedok. Loh, tapi lah sekretare wong lanang. Heh? Sing ragati sapa? Ya wong lanang. Wong lanang, Pak. Wong wedok ki mek karek manut tok. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Oh, Wong wedok-wedok tak belani kowe kok hidup wong lanang, hidup wong lanang. Wong wedok-wedok ki meteng 9 tahun 10 wulan apa mbok kira ora rasake. kok meteng sangang sasi 10 meteng dina. sangang tahun 10 wulan iki jane meteng apa tumor iki. Pira Pak sing bener Pak? Sangang sasi 10 Sangang dina. sasi 10 dina, kuwi toh nyawa toh pati Mas. Lah nek toh nyawa toh pati nyapu kok kerep lakoni. Lho, Nyatane nek sing ping 8 barang. Berarti wong ora wedi mati. kuwi mergo titipane Gusti. Ora perkara titipane mergo penak kuwi. Sik. Piye iki? Wong lanang iki rekoso lho, Bos. Aku mbelani wong wedok. Aku belani wong lanang. Hidup Pak Wedok. Hidup Pak Wedok. Hidup Pak Wedok. Salah kae salah. Kowe piye hidup wong wedok? Ya. Salah. Lah ya apa? Hidup wong lanang. Lek wong wedok ndak iso hidup, sing hidup wong lanang. Kleru. Lah ya Kleru. nyapa? Kok sing hidup wong lanang? Wong lanang tanpa enek wong wedok-wedok sing menghidupkan tekmu sapa? Hop. Stop. Allah. Allah. Kok Apa? menghidupkan kowe tak kok yoga-yoga engko jam 5 esuk hidup dhewe iki. Lambemu wong wedok ki rekoso, Mas. Rekoso wong lanang lho. Kowe ngerti lara lumahe wong wedok ora ngerti. Mbok blonjo 50.000 nek dadi sedina rong dina apa cukup tekonono kuwi. Cukup. Kowe aja kemlinti. Gaweamu dagelan, kono ngasta dalang. Mbok kira wong wedok mbok blonjo 500 sesasi cukup. Lombok mundak, endok mundak, beras mundak, lenga mundak, glon. Wajahe kaya mekar kabeh ngono kuwi. Kuwi beban mental dadi wong wedok, Mas. Loh, tapi lek wong wedok utang sing nyaur sapa? Wong lanang. Wong wedok ditake ndelik kok. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Ora wani wedi karo bojomu sampean. Ayo hidup wong lanang. Hah? Hidup. Aku ndak pada hidup. Wani. Ora wani. Dalange ra wani. Wong wedok ki Ayo mesake, Le. Mas. Mesane apa? Wong wedok ki
tangi turu delok jam kok nek wis isuk pratak mletu srengenge kuwi wis isah-isah engko wektune turah dingge olah-olah awan sithik nggih ngeterke putrane sekolah engko nek wis nutup budal nyambut gawe kondur awake mesti saya lho wong lanang kuwi lho ora gelem apa-apa sing wedok lagi lumah-lumah kok wis grayah-grayah sampean kuwi kodrat Bos kodrat wong wedok itu harus melayani jasmani maupun rohani lek wong wedok ora gelem digerai-gerai wong lanang tuku apa piye iki cangkemmu kuwi lho ayo iki enek wong iya lho tukar lek wong wedok tanggung jawab kuwi tuku piye wong saiki mu 200.000 wis jos aku dengi tuku telu aku dengi ya ampun hidup lanang oh tahu tuku kabeh gitu iki Masya Allah kene lho Mas tak kandhani wong wedok-wedok kuwi nelongso lho Mas biyen nalika sampean meteng ning darbane ibu ngerti sing ngukir mripatmu sapa sing ngukir irungmu sapa sing gawe lambe apik ya sapa tapi ingat Nyapa? sing nggo ukir sapa bapak Mas bapak iki ngukir sing nggo ukir bapak ngetek bapak iki ukire ketul ya iki lho Pak iki lho wong saiki iki wis persamaan gender emansipasi wanita kedudukan di antara wanita dan pria itu sama ya Mas ora kena direndahke ora kena diles-iles kowe ngengkel kok kowe harkat martabat seorang ibu itu sudah diakui bahwa Indonesia sudah mengesahkan bahwa ibu-ibu sudah diakui adalah tiang negara wong lanang iki sudah diakui bahwasanya wong lanang iki yo tiang jalur ya nek wong lanang iki tiang jalur lah iya kok ngengkel kowe ning lak yo trenyo iya iya guyon sampean gak mesakne ibumu to sakne mesakne lah kene kowe kelingan ibu nah aku wis surga ada di telapak seorang ibu kalau dirungokke kuwi Piye? adimu ki ya sok pitutur iki becik nah surga di telapak kaum Kaki ibu Sik, aljanatu tahta adamil ummahat ngerti sik heeh surga di telapak kaki ibu berarti lek ning gone telapake wong lanang ki neraka lho betul kan lho iki lho sadiem lho betul iki lho yo aja ngelek-ngelek nyapa wong lanang ki yo termasuk melu urun lho kok melu urut piye kowe ora ngono Mas Didik ora Kalau- kok dianggap telapake kaum bapak ki sebagai neraka itu bukan terus secara syariat Islam krana wong wadon iki minangka wadeng tumuwuh nggih pertapa selama 9 bulan 10 hari kuwi wajib sampean ngabekti kuwi diarani pangeran katon ton lah kuwi lho sing diomongke ngono metu pangeran Kanton ki apane pangeran Diponegoro bocah ki dulure Cut Nyadin iki jane iki wayangan apa sejarah wong sampean ki mare ora seleh kok wong ki sing seleh le Ora tak omong nyambung. kok le ndasmu aku masmu le ya cok kene kok aku iki tuwek lho lali-lali kampleng ndasmu urung mesti nek tuwek kuwi pikirane tuwek urung mesti yen enom pikirane enom ora mesti nek tuwek iki lho ayo lah iya urung mesti yen diarani tuwa ki tuwa pikirane urung mesti yen enom ki enom pikirane sok kala enek bocah enom ning penuwa pikirane ana wong bocah tuwek ning ya enom pikirane kuwi gumantung lengudi lah niki Pak sing enom sregep golek kawruh sing tuwek mek plunga-plungu keh lho niki wah ngelone kula sana tenan lho kalau mongso sing nom cerdas pinter pengalaman jak ngomone ngilmu sepuh nyandak oke ora kurang mergo apa sregep Srawung. meguru srawung karo sapa wae lah sing tuwek mek plumpang Nah, plompong kuwi ya ora kurang oke ilmu sepuh saya tak tekoni heeh sura ki lak wani nggih wani ki saka tembung sapa sing ngomong lek Surawani sura ya apa sura ya bulan sasi sasi kok ngengkel wani ki apa kowe wong sing ngomong ya dheke lho kok iso wong kowe iki ra ngerti kok ora ngerti ya bar sura ki apa bal sura ki ya ayo mulut lecet mulut bar sura apa sapar lah saiki lho kowe ra ngerti mulo dititiki saka awak kuwi iso dititeni Piye, piye? kowe nek ndelok sasi kuwi deloken ka awak awak piye Pama iki mripat ki basa Indonesiane apa mata nah ya to irung basa Indonesiane hidung
Lah nek mulut basa Indonesiane napa? Ya mulut. Nah, lambe mulut. Nek ngisor mulut napa? Janggut. Lah kuwi salah. Sing bener. Kuwi mlebu sasi. Oh. Ngisor mulut ki bakda mulut rejeb ruwah sapar. Nah, terakhir besar. Ki apa? Wah, ketoknya cilik kok, cilik. Kasih besar, cilik. Ngono Cilik, lho Ramit. dititeni. Cilik. Kula seneng atimu kuwi kudu iso nyenengke sak padaning liyan. Kaya Nggih. bengi niki nggih to, Mas. Heeh. Ya nyenengke masyarakat, ya nyenengke perangkat. Dadi iki iso seimbang. Berbagi kebahagiaan tidak boleh pilih-pilih. Wong sedekah ya ora entuk pilih-pilih. Ya, Nek niate weh-weh, niate sedekah ya kudu disedekah. Mbok tuturi ngono kae ora mudeng Lho. mergo ngilmune ora teko. Ki lho Mas, ki lho. Sampeyan kudu ndelok ngono kuwi. Kaya awakmu iki tau sedekah. Lho, sedekah Tau kuwi. nggih. Wong iki sadurunge sedekah, Terus kuwi kudu duwe jiwa ikhlas, sabar lan nrimo. nggih. Yen kuwi sedekah, berarti kan kuwi hakmu to. Nggih. Saiki tak tekoni, yen dudu hakmu berarti awakmu Ya ndak boleh dipundhutno. yen dudu hake jenengan. Yen dudu hake jenengan, Ya telah diambil. saniki kula tekok jenengan. Heeh. Nggih pisan ngomong ngono. Mbok kon ngomongi piye? Saya kula tekok jenengan Pak Minto. Ya. Jenengan mlaku teng gang. Gange cilik. Ndelah jan iku mlaku dhewe. Terus Teng ngriku enten dhuwit 100.000. Heeh. Jenengan pendet napa mboten? Jikok no. Duit to. bener. Lah nek wong liya. Enek wong liwat duit 100.000 jipuk, Mas. Jenengan lipat. Ah. Enek dhuwit 100.000. Heeh. Sampeyan cukup ora? Jupuk. Jupuk disedekahke, Berarti diimpake. sampean ki kurang ikhlas, kurang duwe jiwa sabar, kurang duwe jiwa bahwasanya itu bukan hak milik jenengan. Lho. Lah pripun to? Sampeyan sik kleru nglakoni ngoten. Ora nek wong ki kuwi nek sing duwe ya diompeni. Berarti jenengan kan ya sadar bukan ora sing ngopeni, tapi kan dudu hak jenengan. Lho, krana ning kono ki sing ngeroh aku karo Gusti Allah kuwi didadekne hakku. Sapa ngerti lek sing dihakne iku sing mburine jenengan sing mlaku. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Tapi kan dhisik aku. Lho tapi kan sampean dudu hak jenengan. Wis lek awakmu piye coba? Pripun? Kowe. Nggih. Umpama nek dhuwit mlaku dhewe, Nggih. ning kono nek sapa-sapa nek dhuwit 100, zaman pas liwat. Nggih. Mbok jupuk apa ora? Mboten. Lah kok Lha wis sampean cukup kok. piye iki? Leh, Oh, lah mau wis mbok jipuk Jukuk, sik. jukuk. Mas. Terus aku jukuk apa? Bener, bener. Terkecuali mbok susu 50 jukuk. Sik to. Sik to iki umpama lho, aku rong jikok lho. Wis mbok jukuk lho. Aku jukuk apa arepe? Kan dikembalikan maku umpamane aku Lah terus kek umpamane aku mau awakmu. mlaku ning gang, enek dhuwit 100.000 sampean jukuk apa ora? Tak jikok. Lah yo wis. Lho, Wis mbok jukuk. kan kembali ke awal. Lah yo sama lho Pak Minto. Sampean jukuk apa ora? Lek kowe Ora nak jukuk, ngengkel lah. gak usah dijikok lho. Wis sampean jukuk no. Aku jukuk apa arepe? Terkecuali sampean nyusui selawe. Ganjinge. Loh, Sik umpama ki mau dibalekne terus lah aku njupuk umpama awakmu piye ngono lho. tapi lek sampean jupuk. Yo apa ora? Nembang. Yo nembang no wis jupuk 100.000 kok. Oh, sik to. Kene. Loh, Ayo. kowe iki paring ngene kok. Sik. Tak tekoni sampean. Nggih. Sampean salat. Terus Nggih mboten? kono tekono. Delas sareng jenengan iki Iki tawadhu lho, kusuk lho. kusuk to. Heeh. Jangan yo lurah, yo ngwe contoh terhadap warga masyarakat dan juga makmumnya. Jenengan iki delalah salat. Sarungnya melorot. Heeh. Delalah. Ya. Apa yang Anda lakukan? Sarunge mlorot. Melorot. Karek ning masjid enek wong apa ndak? Loh, wong jamaah kok. Oh, aku kusuk. Jamaah kok ning masjid enek wong ora yo enek masjid kok. Dan iki sampean iki salat ning masjid ning kuburan. Ijen, Deng. Loh. Aku ijen Sing tamen iki jamaah. mlorot. Sarungmu melorot. Karek aku ndelok sempakan apa ora? Delalah, ora ge apa-apa. Ayo. Ayo. Ya Ayo. tak benakne no. Nah, berarti sampean kurang tawaduk, tawakal marang Bapak Terganggu Gusti Allah Taala. ibadahnya terganggu. Kurang kusuk sampean. Ora kusuk aku mesakne jamaah wedok lek ngantek roh piye njajal. Ya ora mungkin wong sing wedok ya sebelah tengen jenengan kok. Ayo, Lek awakmu napa? momong salat, Salat? kusuk ndelah sarungmu lorot. Kok unggahne apa meneng ae? Oh, aku meneng ae kok. Lah ngapa? Aku ora tau salat kok. Salat. Salat. Jan nyatu ndasmu tenan. Kowe ngawur. Ini.
Tahu nggih celana, nggih celana. Ngene tak kandhani. Celana. Kan mergo bengi iki lak niate syukuran. Lho iya lho bengi iki lak sedekah. Niki lak Pak Lurah Kamton niku lak dum-dum rasa, dana rasa, nyenengke rasa. Ya iki mau entuk welingan khusus nggih sampean. Wah, mripate ndang melak kuwi. Krana ning kene iki piye-piye pucuk pimpinan lak asmane Pak Lurah Kamto. Iki kudu kon nyebut asmane aja nyebut liyane. Sik engko kelong 100.000 iki. Lah nyapa? Wis cukup Pak, minta mau. Ora. Lak bayangan. Lah mau ning gang mau cukup 200 engko. Ning gone gang mau cukup 100 ngono. Gak, rasido. Dadi intine Pak Kamto ki ben pirsa pyaine. Jenenge Pak Kamto. Pak Kamto. Lurahe ya Pak Kamto. Pak Kamto. Dadi apa sing tak takoni jawabanmu kudu Pak Kamto. Kamto. Ingkang ngreksa. Pak Kamto. Sik to. Ingkang ngreksa Sidarja sinten? Pak Kamto. Iki kok Pak Kamto to? Ingkang dados lurah. Pak Kamto. Jane kopok jane iki. Pak Kamto. Sik to urung tak takoni iki lho. Aku suruh pertanyaanmu. Kosik kok iso. Ingkang rawuh wonten dalem Pakis Reja sinten? Pak Kamto. Nah, ngono. Asline ya Pak Cari asline. Sampeyan mau jagongan kali sinten? Pak Kamto. Lah sing terakhir sampeyan beto duit pira Kusik? 500. Nah, saiki tak takoni jawabane kudu Pak Kamto. Nah, saiki duit karo Pak Kamto milih ndi? Pak Kamto. Nah, wis kono ditemoni. Wis, nah. Kono, engko Pak Kamto niki. Wis, ngono lho. Dadi penak iso sah ki ngene iki. Loh, lah iya. Sing dadi lurah sapa? Pak Kamto. Nah, ngono. Kopok lho jane iki. Sing ngejob rawuh Pakis Reja sinten? Pak Kamto. Nah, ngono. Mau Pak Kamto. Jagongan Pak Kamto. Duit karo Pak Kamto. Pak Kamto. Lah yo endi kok iso? Kalau Pak Kamto ning kono kae lho. Pak Kamto. Oh, alah Pak Kamto, Pak Kamto. Kowe iki rewel kok. Wis nyekel dhuwit pira? 500. Iki saka Pak sapa? Pak Kamto. Mulih mbok tuku apa? Ha tukoke nggih tambah Rajakaya. Sapi, wedhus, kebus. Ayo sak pununggalane. Mbok tukone apa iki? Sapi. Terus suarane sapi. Ngertos lho. Suarane piye? Mo. Omah ya wis tak gone. Kok rono neh to kuwi? Tuwek aku le. Tuwek aku. Ayo. Tuwek aku. Ayo. Tak omong. Aku anu kupingku budek saiki aku. Tak omong. Moh aku. Tak omong iki to. Dah lho nyambut aja. Kowe lak duwe duit to. Iya. Bakal lak mbok sedekahne to. Ora aku ora tau sedekah kok. Sing sedekah bojoku. Sing ngewehi rejeki sapa? Gusti Allah. Gusti Allah duitmu ndi to? Engko mbok jaluk. Ora. Kowe nyekel pira kuwi? Coba apusi ya. Ora. Coba apusi ya. Ora, wong karo Ngapusi dulur. ya? Wah, aku ngapusi nyapa to? Kampleng raimu ya. Sik, tak tekoki lho. Sik. Rene. Kira. Rene sik. Ah gitu Pak. Ndi duwite ndi? Ndak, sing noto aku. Oke Pak Minto. Nah, iki aku percaya karo iki. Sampeyan seneng, Pak? Pak Kamto. Kono arep tuku Sapi. unine Mo. Nah, kowe duit karo Pak Kamto? Pak Kamto. Nah, iki lek ngono kanggo aku. Pak Minto. Tak tekoni saiki, Bu. Jenengan dalang ulane ulang sura. Sura iku kudu resik awak, resik jiwa, manembah marang Gusti karo saged Gusti Allah Subhanahu wa taala. Saiki kula tekok jenengan. Iya. Jenengan pilih ndi dicabut nyawane karo dicabut duwite? Pilih ndi dicabut nyawane karo dicabut duwite? Duit karo dicabut nyawa. Nyawa, abot ndi? Ndak pilih kabeh. Loh, kudu milih no. Ora enak. Milih ya to Pak Minto. Pilihane ra penak Loh, penak. Lah. Pilih ndi? Mboten pilih tetep pilih duit. Umpama, Heeh. duit iki sampeyan wene garwane jenengan. Ndak tak wehne sapa-sapa. Masa tambah wehne? Ndak. Oh, alah. Uang kenakalan. Oh alah. Bisa bahasa Indonesia? Bisa bahasa Indonesia? Bisa. Oke. Siang awan tuh bahasa Indonesia? Siang, Siang. Lek isu pagi, lek saikmu nyoh duitku. Nyoh duitku. Bahasa Indonesianya? Bahasa jane nyoh ya apa? Nyoh duitmu bahasa Indonesia nih? Ini uang kami. Ayo kowe tak kandhani. Anu adik kita bengi iki tambel 500 ya. Radalang kuwi luwih cete ra umum. Nang gumun aku. Nyoh duitmu. Ini Nyoh duit. bahasa Indonesia nih, Pak. Ini Nyoh duit. Ini uang kami. Kamu. Kami. Kamu. Kami. Wah, cowokel rapet ya, Cok.
Wis ana dagelan ra mulih ngenteni dhuwit 500 iki. Yo bene wengi duwe sindenmu kok. Heh? Aku yo iki yo. Aku Wis iku malah manak lek dhuwit sinden rawani aku. Anak piye wong wis dianaki sik kok iso. Nih. Bangsane. mulane kok aja ngene. Ngeten. Pun Malah kaya malu-malu. garis besare ngeten, garis Yeah. besare. Garis besare tak dudoi. Duit niku kan DUIT. Niki nggih penguat bahasa, Pak. DUIT, D itu adalah doa. U itu adalah usaha. Iki iman, T. takwa. Muga-muga sing nyekel duwe akeh, doane kuat, usahane kuat, imane kuat, takwane kuat. Mergo enek wong sing sugih sik kurang trimo enek, Pak. Nah, kuwi lho, kuwi lho. Aneh. Enek Ngono. nang berita iki malah enek mbuh jaksa sapa kecekel nyekel duwe akeh nyatane ya aduh cilaka tenan. Lah mulane kuwi aja wong ki urip ya butuh duit, ning aja urip dingge dolanan karo Duit. duit. Kaya ngono-ngono kuwi tuntutan Iki harus ada segi penggenaan. Napa? Wong urip butuh duit ning aja dolanan karo duit. Lho mboten, wong urip kuwi butuh duit. Heeh. Ning aja duit kuwi Aja wong urip wong kuwi butuh duit, ning aja wong urip diatur karo duit. Nah sing kecekel oknum-oknum niku lak diatur kali duit to, Pak. Sangke butuhe akeh, mula diatur kali duit. Tundane terus kecekel KPK. Oh. Niku. Ya ya. KPK ki kelompok pecinta kritik luduk. Iku tak tapui lambemu kok iso. Komisi Pemberantas Kadang. Mas nembang sak tembang mawon nggih. Kula. Iki mau pun mboten sekedap niki. niki Siap, presiden. siap. Wau pun kumandangke Mares 45. 5 NU. NU. Nggih. Karena Mbah Lurah itu punya gandengan seorang ibu yang sebagai tim penggerak PKK. Nggih. Niki dikumbandangke Mares PKK. Siap. Heeh. Niki ibu-ibu PKK. Ya. Wah, padha kali bojone niki, Pak. Seminggu itu 4 kali pertemuan PKK. PKK, Pak. Aku ngantek bingung, saulan iki ping 12. Lho kuwi lho. Dadi aku ngantek bingung, kowe iki yo bendina kok di PKK. Senin PKK, Rebo PKK. Kamis PKK, Setu PKK. Nah. Aku ngantek mosok seminggu di PKK-PKK aku sing utama. Lagi dari program Dinas Kominfo, BKKBN. BKKBN itu wajibnya kita sebagai warga negara Indonesia itu cukup 1 anak 2 istri. Ya. Itu Lho, yang lho, kalau- kowe iki kualik. Wale 1 istri 2 anak cukup. Sing diarani keluarga bercelana. Keluarga Aku- berencana iki. Aku mau beli ini. Aku 2 istri 1 anak kok iso. Lah iya bener kok. bener. Loh, 1 istri 2 anak, Pak. Bener 2 istri 1 anak. Alah karepmu. Wis, wong niki tujuane apik kok iso. Mas. Nggih dawuh. Pramen, Mas. Ono Pramen. pramen, Pak. Lah ampun enten Pak Icang kok nggih pramen napa? Beda. Ditanggap larang-larang yo diketok skillnya. Apa ya pramen niku sakniki. Oke. Nah, apa dapan apa? Derek jenengan. Nyunin apa? Wis, kula niki Manut aku nek ngantek ndak iso. Loh, kok kula dadi dagelan iku mesti manut dalang, Pak. Ya. Jenengan nyunin pramen apa tak layani. Ayo. Niki enten wayang kulit. Heeh. Wong gawe. Pengen wayang apa? Gatut koconan. Oke. Oh, gawe wayang wong. Wayang wong. Nek wayang wong sik seneng aku, nek wayang golek wegah. Nyapa? Lah piye dirogoi tengah terus. Tapi dalangnya kan seneng. Seneng apa pemainnya keri. Ayo ora penak kok iso Apa dalan lagi? sing seneng. Malah jenengan lho kula. Kan lho Mas, Gatut Kaca pas ngopo kae enek fragmenan ki lho. Oh, takon bapa. Ya, Antarja takon bapa. Ya, Alah, ngoten mon angel. Kula iki melu Sriwandawa dangu. Hah? Lho, ngesti budaya dangu. Lho, piye to jenengane? Mosok melu Sriwandono. Surabaya niku Oh, lho, Pak. Sriwandowo. Wayang. Sriwandawa Wayang. Sriwandono piye. Anu niki mon kan dadi Gatut Kaca, Pak. Niki Gatut Kaca. Karo kaca iki kowe, aku karo beling. Lho, sampean Gatut Kaca lah pergiwane iki. Ngapa? Kaca iki lek gedhe cilik beling. Wah, ya ora kok kudu gawe beling. Iso apa? Ngono. Awakmu dadi Gatut Kaca. Kuwi. Pergiwa. Oke. Ngono. Iki ngangge properti enggak? Nun, Nggawa ora? enten sik tak silihne sik jajal sik. Anu Mbak, sampean dadi pergiwa kono, Mbak. Dadi pergiwa kono. Kowe iso apa ora? Anu blendrong iso apa ora? Aku blendong seneng blendong rewel karo blendong rewel. Wih, Iki lho. derang. Nah, iki lho gendinge blendrong ngono, jajale. Karo sapa iki? Tak golekne Gatut Kaca ngene. Siki nek ra ngene properti ra dingge niki emane-eman. Kula iki mesti nyepaki, Pak. Meneh Nuruti napa sing dadi pasunane dalang. Nah, Pak Minto. Kula iki kaya Mosok pesen ya wis dadi gelis semen. Lah,
nyepak kabeh alat niku. Ndak nyilih ya. Kula niku lek bekal tanggapan saya nggo truk, Mas. Saya. Dadi alat wis Klambimu cepoten sik. Jenengan odo-odo, Pak. Odo-odo. Metune Gatotkaca. Patete 6 apa 9? Anu, 96. Nggih? 96. Patet 9. 97 lho, Mas. 97 lho tekek. Patet 9, Pak. Oh, patet 9. Maneman. Iki odo-odo. Gamelane apik kok. iki mbok ape mbok dusi ya kuwi. Lho, tak dandani Gatotkaca ki lho kok iso. Beh. Ngono. Aja ngene. Aja. Saiki apa engko? Sesuk tak biacok sampean kok. Tegese Kene kadung sampean iki sik mancak aku odo-odo saiki apa engko? kadung diucul iki. Saiki wae, Pak, saiki, Pak. Aku Odo-odo, Pak. Eman-eman gamelamu anyar. Sik urung mancak odo-odo. Oh ya, maca sik. Nih. Lah dicepot kono. Suwi ki ndang cak-cek ngono lho. Nah. Karo mbok dusi aku. Lho. Sing dusi kethek ya sapa? Kethek mata. Urung, kowe urung didusi karo Mudin. Urung, sik suwi. Mosok dusi mesti Mas kene lho, ndang dicepot ngono lho. pamit to. Aku isi dah, Jo. Hah, wis ndang dicepot kene lho, Gus. Cepoten kok tangan tok ben kaya mondol. Nah, ngene. Isin aku, Jo. Wah, Gatotkaca tak. Mosok Gatotkaca tapian. Kowe iki jane Gatotkaca apa preman? Nyok dike iki. Wah, ngono. Ben ora anu kowe jajal. Mas, Pak. Ngono. katoke ndi mosok yo nggae bebet ngene iki. Nggih, wis to ndang dingge iki suwi nirami apa to. Domongi durasi iki lho, Mas. Ngono. Aduh, yo apa? Matane. Gawe kaos nyulek matane kancane. Iki ndekek moto sak nggon-nggon lho kuwi. Tanganmu celintisan kok. Oh alah. Angel men tok. Pak minta sampean iki. Ya yo apa-apa kudu dicakke kok. Iki mosok karo kok cawetan. Weh. Kuwalik ndang. Kowe engko iso-iso miber ketatap parabola kowe kok. Iki ning buri. Wah, jan kowe kok iso didandani. Nah. Ngono. Nya iki brengose. Nah, ngono lak koyo Gatotkaca tenan. Ya, wah, jan. Lara lho, Cuk. Wadep ae. Yo, ngono dingge. Kulite natap ngono. Ngono, blendrong, Pak. Langsung blendrong, odo-odo blendrong. Kala ulat. Urung. Kok sik tenono kono. Sik suluke galak ulat apa-apa? Jalak uren. Ya. Piye, Mas? Ayo. Rikata sang Gatotkaca kinon. Irit Rikata sang Gatotkaca. ora usah diwarai. Suaramu sisi kaya Pak Jagun. Ayo. Dene. Kinon. Iri kotore sang Gatotkaca kinon mapak areka suta teka pira grasna manahar muji sektinira hayo wang-wang semunggar cita Sip. Niki piye? Loh, langsung. Hah? Kling klung kling klung. Balikan. Kosek. Kuwi lho bunange. Tung ting tung tung ting tung. Nah, lari kata mau jegaripun Raden Mas Anom Gatotkaca. Kadya ngamban Gandara. Yo. Tung tung.
jan ganjing yo. Wong joget ngono kae ra iso iki piye to kok iso. Aku ora tau melu kok. Mas. Mesti ra mbok omongi lho. Aku ora tau melu grup ngene iki ya. Didelok lho. Budaya iki ditata. Wong capengane dadang geblak ya nyapa. Jan iki ya tungtung glang iki sing tenanan ora geblak lho. Ayo Mas. Wes jan. Trisek ngene lho. Mlaku ya. Nah, tangane ning kiwa, mlakune nengen. Munggah medun. Nah. Oh. Nah. Wah. Dudak. Pergiwo karo aku pergiwo. Yo langsung. Pergiwo karo aku pergiwo. Ndi wonge? Matamu kae lho. Kok mbae teko aku ya piye to? Nah, Sugriwa. Pergiwo Sugriwa iki lho. Sugriwa iki kethek. Pergiwo garwanipun Kakang Pergiwo. Pergiwa nek cilik gendut ngene koyo Sugriwa. Nguyuhi kowe kuwi. Pergiwo ngono mlakune kok kene. Gatotkaca-Rajarana. Pripun? Kang Mas Gatotkaca sampun pinten-pinten pisoanan menika kula boten saged ngaturi panjenengan tindak. Ngono. Kaya jaran nylenthak ngono to, Mas. Jarike Pergiwa ki nglengser. Oh. Yo. Kang Mas. Bob, wis mlaku sak senengmu. Ora iso. Pergiwa kegeden selakang. Ora iso kebablasen ngene. Sugriwa. Pergiwa. Nuwun niji Kang Mas. Pergiwa. Ini. Niji. Pergiwa. Nah, Pergiwa. Niji. Ketoke bojoku ape ngendhok iki. Piye to? lari kota wau. Garane pun Kakang ora ana wanita sing tak tresnani mung kejaba kowe garwaku Pergiwa. Napa kados mekaten to, Kang? Pergiwa. Nuwun niji. Malih gawedhi kowe. Gedine mboten napa-napa lho Kang Mas, sing penting anget. Iya. Gedhi. Iji. Santak. Kula badhe dipun totong pundi to Kang Mas? Madeg.
Bumi gunjang ganjing langit gelap-gelap katon. Hop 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 hop. Gojek, gojek. Hop hop. Sik. Iki piye? Lah piye nek musuhan? Lah itu tadi dawuh jenengan to, Pak? Bumi gunjang ganjing. Ora. Berarti kan intine begini enek lindu. Aku cak cagam. Kuwi cakepan sulukan, Cuk. Nggih, Gus. Hah? Saya kopokan. Dibisiki ben kabeh lagu lah kok, Bisi ana. Hah? Sakarepmu. Mandek sopo mandek satrio. Jane mripatmu ora wis mandek iki lho. Ah. Matane picek. Piye iki? Pergi wae. Karangipun Kakang lenggah sawetara diajeng. Ayo, rungkone ngendi sakmono gedine? Remuk iku wayang iku. Tong mriki lho, Pak. Ya, ngono. Lah pripun? Latarana. Nang pundi? Latarana. Masalah pergi wae sapi teng sakmono gedine. Aku tak karo Mas Depi. Mandek satrio mandek. Ojo ning tengahing dalan nyegat laku kowe. Ana apa? Ana wigate apa kuwi ana ing tengahing dalan? Ana apa? Apa sediamu ana ing tengahing palagan? Ana apa? Apa-apa ana. Kayak restoran. Apa-apa ana. Ayo Sugyan, durasi. Pokoknya sih dibayari guyone iki. Durasi. Sopo jenengmu? Tepengake aku Satrio Pringgonan Niraden Garutkaca. Beluh. Garutkaca. Aja kowe ngalang-alangi lakuku, aku bakal ngumpat diananing ramaku. Sapa ramamu? Werkudara. Lho. Apa njur kowe ngalang-alangi lakuku wis sugih kendel Bondowani kowe Garutkaca kowe? Sapa bapakmu? Werkudara. Werkudara kuwi ngono bapakku. Aja ngaku gawan. Werkudara kuwi ngono papiku. Kuwi ngono ayahku. Lho. Kuwi ebesku. Kuwi ngono babeku. Lho. Kuwi fadeku. Ya wis. Ya wis. Yen kena tak kandhani aja kowe ngalang-alangi lakuku, aku bakal ngumpat dianane. Lho. Kowe bisa golek bapakmu yen kowe bisa nglangkai bakeku gitu. Bakal tak sirnake kowe Katakan aku sing pengen ngono. Apa? Anu kesempelan dengan. Wah, bakal mati dening aku kowe Werkudara. Tentoke kowe apa aku sing bakal tukan. Totok cek. Dorong cek. Lho, Karo kuwi lho Pak Minto. Kep- cek Nek menyontone piye? keprakenku di Lah gua. sampeyan muni piye? Totok cek. Lah iya dorong cek. Karo kuwi lho. Tentok cek iki keprakmu ki lho. Nah, Angel lelap. Wis. Nah, Gatotkaca. Prawa sekti Mandraguna tandhingan Antareja. Ayo, Gatotkaca. Apa kowe ora ngerti sing ning ngarepmu Antareja, Gatotkaca? As. As. Aduh, mati aku. Iya. Aduh, loh. Iya. Oh, tas. Iki sing mbok jaluk mati kowe. Aduh, iya. Wah, iya mati kowe. Iki sing mbok jaluk lakon tugel gulumu. Aja meneh mung dapurmu. Ayo maju kene-kene. Ayo lakon mati tenan. lah wong wayange meneng kok sampean matimu ta mati. Sampeyan ki jane dalang wong mudin. Sik to. Ya didelok mriki lho, Bos. Hah? Didelok perange piye gelakane piye kok. Delok. Mutah mati cak. Ya sepurane to.
Ya, setelane mau ora kok omongi ngono e. Ngono iki sing saged. Ora terus apa iki? Hah? Enek. Ayo Gatotkaca tanding ana Antareja bakal tak pentas sing os. Oh, yes. Oh, yes. Wes. Tata. Ambles bumi. Ya ambles bumi, Pak. Antareja ambles bumi. Hah? Antareja ambles bumi. Enggak, aku ndelok. Loh, Antareja putune sapa, Pak? Aku ora ngerti men ndelok. Ayo. Gatotkaca. Maju. Sik, Napa? sik. Kok nyebur, Pak? Loh, Antareja iki Antareja diupas kok. duwe upas. Wah iki putune Antaboga kok iso. Ayo tanding ana Antareja. Gatotkaca, aja mung kowe. Ambles bumi. Loh. Oh. Sewengi ambles pindho. Sik, dapukan sampean napa? Lah sik to, jenenge mau lho. Ayo. Gatotkaca. Nyapa? Aku Antareja. Loh, lah kok kowe njaluk Antareja? Njaluk Antareja. Antareja. Kene. Kuwi badonge mburi kuwi. Badonge mburi lho, kok iso. Yo tak tung-tung ngene. Oh. Oh. Oh, Oh. oh. Ambles bumi. Oh. Lek golek banyu ndi, Mas? Lah kok tekok golek banyu ning ndi yo golek dhewe. Ambles bumi. Lek golek banyu ning endi wingi? Lho. Munggah. Wah. Ayo, munggah. Yo. Kowe jane karo kanca apa munyuk? Lah kok Gatotkaca iso miber kok. Weh, Salahe kono ora miber mau. sik Mas ndokku lara ya, Mas. Bar ya. Bar. Ndokku ketatap jaga. Bar rasa wayang wong. Wah, ganggu pikiran Iki tok. wis. Wis. Lho, Korban ndok kok. urung wareg kok lek ngombe. Urung wareg piye. urung wargi ngombene rai kecing kabeh. Pergi wae kok lenggah ki piye? Sugriwa. Wis ya? Tak gandrung. Wis ngono ae. Wis ngono ae. Kowe lek iso teko kono kaya walang sangit. Uculane ki lho. Gak itu. Wis ngono ae. Kuwi. Lagune apa, Mas? Lho gandrungo karo kuwi langsung tembang kok iso. Cek, Mas. Cek, Mas. Ono langsung tembangan. Ono. Nah, Yen aku kangen, ayo ngono. kangen karo sliramu. Tak elus-elus. Oh enak Kamu apa tadi, Mas? Kurang. Ayo. Kepisit, sepis.
Lah iki kakek lho kok tulus itu yo. Rambutmu neng dadaku. Kok rambut? Iya aku kangen karo seliramu. Tak selo fotomu neng dompetku. Sik. Ngene iki lho marai klambi mbok utel-utel mari lumset. Nyapa? Ya dulu dah, sama bentuk bungkus dulu, bungkus dulu. Oh, rada sejajan. Nah. Bit. Se. Wah, Pancen kabeh iki perlu. Yo. Pada Wira-ira. apa piye? Padake londre. Selikon. Dengkelmu. Oh ya. Waduh. Klambiku nah, itu. Mas, Dawuh. tembangnya apa iki? Lho lagi. Medun ngawi, Pak. Heh? Medun ngawi. Nah, anu, raras. Oh, Ndek kalian raras. raras? Diaturi bantu Mbak Pipit, ya dok, kayak apa? Nah, Langsung